senongko palapurane Nyai Sembudu. Aku turun pitoyo lamun turun bisa mbuktekake. Nanging sakwise aku nyurupi kahanan kang cetha, jebul kabeh mau tinemune bener. Kakak Bob, angin kula mapan wonten ing kasatriyan Madukara menika. Awet kula kepengin sanget saged dados kayangkarining nagari Kanjeng Kakang Bo. Nanging ora kudu kaya mangkono carane kang luput. Morogat kewan sulono pitakone pon Kakang Yodi. Apa Yayi Wara Sembadra wis ngawingan lamun siadi mapane Madukara? Duh Kakangku, menawi babakan menika kula saestu mboten mangertosi Kakangku. Menapa Kakangku Wara Sembadra menika ngawingan menawi ta kula mapan wonten ing kasatriyan Madukara menika Kakangku? Lanjut mapanmu ing Madukara megurubah apa? Tertentu kula meguru babakan Allah kredaning waras terusanku. Yen mangkono aku kepengin mangerteni carane piye ngesti jempari. Tolong sumangga dipun ayati Kakangku. Thank you.
Duko Kusumo Giri Taman Katon sesungguhnya tak utus jeneng siro api-apio dadi yayi Sri Kandi timen Pangeran Arjuna miyos mring taman yayi kapten setiko ngesto agen dimaraning marama kangrit dimaharukan dengane tembang samar kasaliro Menikondoro Juno mboten wonten nembe ngaso wonten patunggon aku ono kene kanjeng mapan kebeneran kakang aku bakal tanya lawan kakang kene yo kakang Mas Janaka kok ora kondorono patunggone kang mbok Dewi Wara Sembadra kene yo kakang. Doro Juno pedal menika nembe ngraosaken kuciwa amargi putra ingkang dipun lairaken menika putra Rambang. Thank you.
pingsan. Nyopo Rupi, ayo mangkono pamati kamu, bapak nekulo, bapak nekulo. Engka mongko, resnaku mono tu sengati, jua mongkangku bapak nekulo. Sering bapak ngono kudune ngayomi marang putrane anane kene yo amung ngeboti sawijining wanita wae apa yo kudu kanthi cara mangkene to bapak nek kula bapak nek kula ono ngendi papan tunonge kasatrianmu bapak nek kula enak rasaku jebul pancen lagi ana perkara ing madu karo kene woro sembodro yo kakang prabu kembeng-kembeng netramu malah kanthi sesenggukan ana apa iki kakang prabu aku ngampil senjata cokro baskoro musyo kakang pitakone kakang burung diwangsuli malah keporosnya dibakal yon ngampil senjata cokro banjur kanggo apa yai kanggo mungkasi nyawaku tinimbang aku nandang wiram kakang mungkasi nyawamu seneng siro koyo ini wis unggel pangit damit daman apa yora temesake putramu aku gimana wiramu ini mapan mana yang ngerti jawet bapak nekulo mus mirang-mirang ke aku yento api manyu ngono among anak ramban kakak oh, toko prabu ono apa yai janoko bab aku ribu bapak tisan kulo boten ngurmaus menalito atmot sekula api manyu menikmati atmot so anak ramban lanjut malah kaporo kakang bapak nekulo pus nyaketake sawijining wanito oh iki perkara mesti apa ya pancen kaya mangkono janaka Pulau nyaketakan wanita, pulau datang, pranoto pulau sampunya ketakan salah satu jenis wanita.
koko prabu. Oh, lah rak tenaga. Banjur Wanudya kuwi mau sapa? Ora liya yo Yayi Sri Kandi Kakang. Oh. Janaka? Kula wonten tau koko prabu. Ngono ya ngono ning aja ngono Yayi. Lumrah yen ta wong lanang antuk ana ing paran ning sing nang omah ya aja dilalekake. Pesake ya. Ana apa? Satoyo menika. Awit saking kahananipun Koko Prabu. Lho lho. Kahanan kang kaya apa ya? Loh. Yang to tresno saka kulino banjur kulinamu kuwi mau karo sapa? Oh, iki sithik tak urus. Kula naos kalian Yai Sri Kandi menika. Amung kulino keglanten. Sempar untuk riko semanten Koko Prabu. Nah iki gegladen ya ora apa-apane ora terus saben dina gegladen. Ana wektune to ya. Kakang aku wis nggekne atiku kanggo bapakne kulup nanging kok ya isih ngrogoh rempela kuwi lak yo kebangeten to. Wong lanang yang dikeki kesempatan nyat ngono kuwi kok ya. Perkara iki mestine pun kakang ana ing japan rangkah tak pasrahke jeneng sira sak utuhe bodho banjur karepmu kepiye? Ya kakang, aku wis nglanggono. Dikepiye wae? Sepiro gempale rasaku nanging sayektine kakang. Aku mangerteni yento Pangeran Arjuna mono ora namung duweku nanging duweke jagat kakang. Sak banjure yento bapakne kulup mono tresno tenan kalawan Yayi Sri Kandi. Tak jaluk dina iki uga lamaran Yayi